Strike, mantap. Siji, loro, telu, strike. Ada respon bolo. Sundlup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bolo. Mancing maneh bolo. Iki posisine ning Bukit Cinta wisan aku ya bolo. Iki wis ready umpane pelet karo cacing langsung dilemparke. Oke, langsungan saja bolo. Soal iki mangkat ya wis sore wis luhur bolo. Oke bolo. Cuacane terpantau berawan ya bolo. Ada angin tipis-tipis. Langsung bolo respon strike, mantap. Ikan pertama langsung kita dapatkan bolo. Ikan wader ini bolo. Wis poin bolo.